Halo Bapu. Mama dari Ujung Soekerto. Iya, Din. Lumuntur sang Rakyana Pate kondhang ing Mrawadya Bala Saweka Pasara tambur miang suling pewandhen daludak Bewa bandera kakandha mawarna Bendra Jaladriyana Sri Kawuryan
oh poh iya halo babu wah kademen sikil kula malah dados es batu nih pamit damel es campur kula celupi sikil pun anyep banget Ansenggunar Bangseguri Pamutra Dursaya Jungso Arjuna kabar Jungso wikatos Ingkang putra pun Dursaya saling banjar juga Ingkang putra Dursaya Wadung dawuh halo babu Werta werti Paman senguni wedan saya numpak bin putra Dursaya Jungso bawarti Paman senggunan medal nglatan numpak dukar kula ingkang putra Dursaya Jungso kabar halo babu wis meneng wae itu nadyan ingkang putra pun delmo gati ngaturaken sembah sumangga ing pangabdiku kunjuk paman Haryo lah derma gati wis metu pindho ya tak tampa kabeh wae Kurawa ora tak piji mbaka siji dawuhe Angger anak Prabu Duryudana supaya para wadyabala kura budal tumuju ana ing negara Ngamarta. Ajeng napa man? Menawi ajeng perang kalih Pendha pun boten sah. Sayah kula. Pun kek kendel mawon. Kowe kok lemes daden. Tek swara kula man. Ah guyumu ki wagu. Ajeng napa wonten negari Ngamarta? Dawuhe Angger anak Prabu Duryudana merga para Pandhawa wektu dina iki padha mapan ning Kahyangan Suralaya bakal nampa pidana dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah bakal dihukum dicemplungake ana ing Kawah Candra Dimuka mula negara Ngamarta komplang ora ana ratune ora ana para Pandhawa mula dawuhe anak Prabu supaya para kura budal ngukup negara Ngamarta sak isine. Lah nek Pendha lunga niku ora anak-anak Pendha terus ten mriku wae. Urung mesti. Lho, nek boten mesti niku ten pundi? Sok kadang ning kasatriyane ya ta. Mengko nek negara Ngamarta komplang utawa dadi kukupan negara Gesina para Kurawa do mapana penakna ning negara Ngamarta. Alah cocok niku. Derek kula derek. Ya wis. Durma Gati melu. Ndelek kula man. Pokoke nek pun lombongan kula ndelek. Ajeng ten pundi mawon ikut. Citraksi. Kula derek mawon mang. Kersanipun kokok petok. Tak. Kakak Prabu. Duryudana. Daryudana. Ya wis wah Kurawa ki ora ana sing bener kabeh. Suwatama wonten dawuh. Gage nembango tengara budal para wadyabala ngesaken dawuh. Undur sang Suwatama awe sang ya prajurit pendebari sara nyangga bar konang pasur tambur yang suling kepandhen tuhu dalodak lera jala triyan ranyata kawuryana sri
Para wadya polo. Terang terwaca jawe paman Harya Sengkuni supaya para kru pradandanan budal ngukup negara Ngamarta sak isine. Mergo negara Ngamarta lagi komplang ora ana ratu sing nengani. Mula budal dina iki wis rampung sang sotama kenya dawuh ing prawadya polo wis katata sarata katliti daya sang satama turuninga sampun pawan para adya bala kula sampun kula bidhalaken bombong manahku nggih Swatama. Ayo kabeh wae kula budal dina iki nggih swaken dawuh.
Iya. Oh. Lihat kabeh. Yo.
paman apa wartaning dalan dalan akeh wong mati mati keneng apa mati dikani ya soto coco pratek bikin soksmenyo ilang raganya wis kalindhe jagat dewa Bathara wah sakjroning nggonku lumaku lah kok iki kedadak dindek karo Antasena ora pangling iki Antasena ya Pak Di Kartomarmo arep menyang endi ngirit wadyabala seglar sepapan mongko ngumpulke gendera rontek barisaning praja Ngastina kae Kurawa cetha nek para Kurawa arep menyang ning negara Ngamarta ya apa ora ngaku wae ngerti yen to negara Ngamarta komplang ora ana ratune para pendhok punden pendhok ora mapan ning negara Ngamarta banjur Pak D Kartomarmo teko kene arep ngukup negara Ngamarta sak isine ha ora waladallah pancen bener apa kang dadi pandukamu barisaning para wadyabala Kurawa lan aku kang mandhegani bakal tumuju ana ing negara Ngamarta gandeng negara Ngamarta komplang bakal dadi kukupaning Prabu Duryudana tidak semudah itu Perguso isih ana Antasena isih ana lancur Pandhawa kowe arep ngukup negara Ngamarta iya boleh iso kowe ngukup negara Ngamarta ning nglangkauna dhisik batang Antasena wah bayi wingi sore ndel-ndelke dhewe yo jan jerak gelem minggat saka ngarepanku lan minggat saka negara Ngamarta merga negara Ngamarta ora suwe meneh bakal dadi kukupaning praja Ngastina yo cobanen ya awas Kakang Gadukaca, Kakang Antarja, hati-hati. Yo, Dimas. Yo, Dimas.
Karto Marmo. Yo, ayo maju pindho kowe. Karto Marmo. Sih maju kendel wae kok. Wilio. Ora krasa blas ya temanku. Oh, mati aku. Alah. Waduh. Ujian. Awas. Ayo, bali rene. Aduh. Oh, sapa meneh? Mundur, jelas. Otorso, yo.
Aduh, hati lah. Waduh. Tirtanata. Wah iki wae. Piye kene? Mungsuh sapa? Gatotkaca, Antarsya kali Antasena. Jare sapa negara Ngamarta tenggane sapa-sapa. Ajur awak kula man. Wah, undur mawon. Nimbang mati. Weh lah, padha modar iki. Aduh. Kartomarma menang men. Untuk pirang juta. Wah, sampeyan niku kawon kula. Wah. Mungsuhe sapa? Kula kali Antasena. Wah, tos tenan, Mas. Obate apa? Sanes niku wah sampeyan niku. Kurawa wis entek. Arep ngopo iki? Yo, sapa iki sing arep maju? Sapa iki? Cicit. Citraksi. Suwe sing tenan. Mung suwe lancur Pandhawa Antasena Gatotkaca karo Antarja palah-palah. La kene mung mungsuh. Mung mungsuh. Mung mungsuh Gatotkaca. Gatotkaca. Aku sumelang nek karo Citraksi nek nggon karo ko medeni banget. Udut. Sanes. Sesama nang mundur mriki. Oh. Arep maju. Ajeng kuku kula tendang. Tantang riyen. Oh iya. Kene. Tak radi maju. Kula tak tem. Tem apa? Tempelinge. Oh iya. Wah, Jan. Aku seneng nek karo wong semangat ngene iki. Wah, Jan. Kowe iki sarwa kurang ning. Antasena. Piye, Pak Citraksi? Gembeleng. Mustakamu. Isih ana. Citraksi. Citraksi durung maju. Kene. Tak pecah. Meh iki mau meh. Pecah. Pecah dedasmu. Kula paranane, Mas. Kendel tenan nek Citraksi. Wah ya.
nyenengake. Musuhe ning kene kok bablas iki. Sing digoleki sapa to jane? Lho. Awong musuhe ning kene kok mlayu bae. Arep nganti. Ya uyake. Arep nganti Pak De? Arep tuku es teh. Wo lah tak kira ki arep perang e. Sing ngomong sapa? Arep go. Gojek golek es teh. Orang genah. Kang karo koso diadang. Yo, Dimas. Sapa? Gatot Kaca. Paman. Iki sapa? Bapak. Bapak, apa yo? Batu. Tutup. Bapak. Batu rek, tutup. Wis aja serembongan. Arep menyang ndi we? Wo. Aku buangen. Tibakno cengele sesengkuni men mudyar. Wong tutut. Tuwa kok ora iso dienggo coconto. Uncalno tak gejlike ndase. Oh, iya. Kon ngepaske. Heeh, pasno ya, Gatot Kaca. Ayo. Lah, alon-alon. Oh. Ayo Cid, menang Cid. Wah, kendel tenane. Yo, menangke Cid. Sukses. Dar. Arab tadi ada iya mati sekarang aduh kowe sing gejelek aku ya la mau kuku kula perang kali Gatot Kaca kuku kula diumbulke man dibuang bener cengel sampean. Oh ya wis padake sengkune wong loro sauda telu sak urupan apa piye mung Gatot Kaca Antarja sak mungsuhe. Lah kok beda karo papadatan. Wah,
curiga aku. Masih mau arep bales lah. Tak jikoke petel nek nganti bales sak papakne ndase pen bocor. Ayo. Wonten menapa pamanarya sing nguni menapa wae Citraksima ngongkon kowe ngumbulke men krek cengelku ya nggih piye oh lajan iblis tenan saiki kula nyuwun tulung kula balese mangumbulke kula penerne cengele genti men mati sisan bocah ora guna kae. Oh, aten. Heeh, dalem kula ya, Ger. Kurang ajar tenan kok ya ngerti nek arep tak bales ya aduh sujune aku ki nggawa helm jasku meh wae pecah ah nekuk penjalin wae Ger ora apa ayo mundur wae ora apa Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Piye Dimas Antasena? Piye Dimas Antasena? Para wadyabala Kurawa wis padha mundur salang tunjang rebu ducung. Wis bubar mawut mbuh. Ana sing etan, ana sing ulon. Mula saka kuwi aku sartane Kakang Garukaca lan Kakang Antarja kudu ngati-ati tenan. Lagi wae ndak rasani iki mau para Kurawa wis budal ana ing negara Ngamarta mung bakal ngukup praja Ngamarta sak isine Kakang Garukaca. Yo Dimas, pancen kudu hati-hati. Ya wis, karo ngaso dhisik Kakang Garukaca. Ditunggu ning yo aja nganti lena. Yo Dimas. Antasena.
Ayo Dimas.